Nang ini kira urusan bojoku arep nesu, arep ora, penting waya dolan-dolan. Los. Yang mana lagi balik kok dia Pak? Metu Bu, dolan, cuci mata. Nama onone mung daster tok, mari sepet nih moto. Aku njaluk sepuro ya Pak. Aku durung ngeperatus, durung ngepermaca ayu. Soalnya gawe nang mburi durung bar kabeh, durung bar masak, umbah-umbah, isa-isa. Lagi barang ngepele ya durung bar ya Pak. Aku njaluk ngapura ya Pak. Mata. Apa Bu? Sepuro? Iya Pak. Mata Bu, Pak. Kenapa ora Bu? Ngipi apa ora aku ki? Picek. Ora Pak, tenan iki. Mata. Nah, lagi iki aku ndonga kowe njaluk ngapura. Yo iki sing tak rene berpuluh-puluh tahun Bu, kowe njaluk ngapura ngene iki. Ini Bu. Ayo di mana? Pokoknya dino iki kudu syukuran. Tak telepon Mbak Nana sik Bu. Halo Mbak, tolong dino iki aku gekno tumpeng siji karo ingkung siji karo nasi kotak selawe Mbak. Ya, terang sore ya. Nah, ya Mbak. Ini Bu, engko kanca-kancamu undang syukuran nang kene. Lah saiki kowe tak golekno kelambi sing apik, engko nak kanca murene ben gak ngisini-ngisini. Ayo, Mata. Sik Pak. Iki lho, ngepelku durung bar. Mata. wes gampang, kok tak tutukne. Ayo. Picek. Picek. Mata. Picek.